Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ila merbakane bukane ngakondo. Mugi Gusti paring nugroho. Kanthi hanyebat asmane Gusti Allah ingkang Maha Tresna lan Asih. Amiwiti purwaning kondo binarung panglingga murda. Kunjuk mring para nabi lan waliullah tanah Jawi. Bojane murwing kawi kang dumunung ing sonya ruri. Langkung medhar agama suci, sinung warana winadi wadi jantrane ngawrik. Prinipta aning gelaring pangrumpaka, dadya sarana panimbang pamawas lakuning gesang sejati. Kinocap jroning carita dedhep sidhem permanem datanana sabawane. Kawiwitan moyo-moyo jagat wetan katon ngramyang jagat kulon. Tatkala dalang dereng nyariosaken suksma jati anasir sekawan perkawis sarta dat sifat asma afngal. Dupi pinurwaka sakala wonten sorote cahya katon biak sumilak. Gumlaring pagelaran ringgit golek cariyos serat menak. Serat agung badhe tumapak sarta amapak nenggih lairing panuntun gesang sejati Kanjeng Rasulullah Nabi pungkasan. Ingkang benjang pinaringan jejuluk dening Gusti Allah kang Maha Misesa. Kanjeng Nabi Malikulingrat Muhammad Dinil Mustafa Sabibul Mukhtar. Panata agama ingkang sinuyudan dening para sekabat dadya tuladha dening raja ing ran jagat Pramudita. Binabar jroning carita semangke gumlaring lampahan maktal manungkul. Mugi kawenangan anggocapaken titahing Allah ingkang kaungkulan akasa kinapit samudra saha para ingkang cinipta saking pertala ugi dahana. Ngupadosa negara 100 tanana kalih nadyanto 1000 datan antuk sedasa. Lenggih menika to adeging praja ngalabani yo Albaniyah ingkang dumunung wonten ing Persia. Nalika semanten ingkang hangasta bawat pusaraning praja inggih Nalendra ingkang sinung cahya Prabawa nenggih Prabu Masban. Rikala semanten nedenging wonten pasewakan ageng wonten sitinggil nagari Ngalabani. Ingkang sowan mungwing ngayun nggih punika putra Pambayun Risang Pangeran Harya Maktal. Ingkang mengkeraken sowanipun pepatih inggih Kiai Daru Diman. Kawis tinggalam blabar ingkang sami nderek sebo caos. Parekan candi para nini bedaya srimpi ingkang sami ngampil upacara dalem. Ander pase bani abdi dalem jajar bekel anom bekel sepuh lurah Medana Riya Bupati Anom Bupati Sepuh Bupati Kliwon Bupati Nayaka Pangeran Sentana nganti kaya bisa ndoyong-ndoyongna pacak suci kayu areng. Kocapori kala semanten Kanjeng Dewaji tumuli miyos siniwaka sinembah dening para kawula. Mangkono to lampahe Sang Aji.
leng-leng ramyan ingkang iya Neryang Candra katawangan sumuk ing tias katuridan limot kabyatane rucit rem-reming driyama nawo kekunging yang iseso Kanjeng Rama Prabu Masban ingkang putra pun Harya Maktal ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kunjuk sahanda pepodo dalem Kanjeng Rama Prabu Masban. Wah, latalah. Putraning sun Harya Maktal ya pun Rama tampa nger. Balik pangestune pun Rama kebak sira tampanana Harya Maktal. Piye kawula pundi mugi handadosaken jejimat Kanjeng Rama Dewaji? Semanten ugi kula sinuwun ingkang abdi patih Darudiman ngaturaken sembah sumengkeming pangabektos kula kunjuk sinuwun. Yo patih Darudiman lewat pamujiku marang sira muga sira tansah kaparingan rahayu saha wilujeng patih. Nggih kawula nuwun inggih sinuwun Prabu Masban. Ger putraku Harya Maktal inggih kula wonten trimbalan dawuh. Cip Jedine pun Rama nimbali jeneng sira kuwi tanana liya ya mung kejaba pun Rama iki wis lalu yuswa nger. Wis suwe anggone pun Rama hangasta bawat paprentahaning praja ngalabani. Ewa semono pun Rama iki pindhane srengenge kang wis gumingsir mangulon. Mula kang saka iku Harya Maktal sineksenan kalawan patih Darudiman ing wanci sawetara iki. Nadyan to durung jangkep upacarane pun Rama nedya hanju menengake putraku Harya Maktal minangka Nalendra ana ing Alabani sak jajahane mangke rumiyin Kanjeng Rama mangke rumiyin. Kok dados mekaten lelampahanipun? Nuwun sewu. Nuwun sewu mboten kok ingkang putra pun Harya Maktal menika badhe mbadal dawuh panjenengan Rama Prabu sesembahan kula menika mboten. Nanging mbok inggih kepenggalih malih to Kanjeng Rama. Kawontenan nagari saweg mboten sae. Lah kok badhe gumantos nata menika kados pundi? Menika sepisan. Ingkang angka kalih ingkang putra pun Harya Maktal menika tasih anem lho. Kula menika mboten sulap dening gebyaring kadonyan menapa malih jumeneng nata. Kula menika tasih kepengin hanjajah desa Milangkori Kanjeng Rama. Jojo muntap lir kinetap tuko yayasini pi netra kocak mawi ngewengis kerot-kerot konang ojo. Maktal cukup ya.
jeneng sira kuwi wis wani sak kecap padha sak kecap marang Kanjeng Rama. Dasarmu kuwi apa, Maktal? Inggih. Dasar kula menika bebener Kanjeng Rama. Dasar kula menika bebener kagem becik ing para kawula ingkang nedhenging kasusahan. Menawi Rama Prabu lengser, teges Rama Prabu menika endo saking kawajiban Rama Prabu piyambak. Bocah wingi sore ngerti apa kowe babagan bener-bener? Kowe iki mung kepengin nuruti nepsumu, nguja kesenenganmu. Alah dene kowe iki omong babagan bebener sarta timbange ngadil kanggo para kawula. Nanging kabeh mau ki mung arep nggo nuruti nepsumu. Mangke rumiyin Kanjeng Rama. Panjenengan menika dereng tanggap menapa ingkang kula aturaken. Wis cukup Maktal, cukup. Inggih. Menawi mekaten kula pun Harya Maktal badhe ngridakaken diri kangge kamuktening praja kanthi cara sanesipun. Kula boten bakal mundi dawuh paduka sesembahan kula. Namung kula badhe ngestokaken kekarepan kula pribadi. Mila kula nyuwun pamit kula badhe nilaraken praja Ngalabani. Panjenengan ampun alok kelangan. Kartine Darudiman nggih kula Kanjeng Dewaji lupaku ana ngendi Darudiman dene praja Ngalabani kudu nampa coban kang kaya mangkene tadah duka dalem Kanjeng Dewaji menapa prayoginipun dipun candhek kemawon pelajaripun Angger Maktal menika kala wau wis mangsa Baranga Darudiman sira boyongan mulih Maktal kepiye wae carane nadyan to kaya mangkono kang dadi kekarepane ning aku ora negakake mula ing dalu budal ditungko playune sing Maktal nggih kula nyuwun pamit Kanjeng Dewaji. Nom ki isih kepengin jajah desa Milangkori. Mongko iki mau malah didhawuhi ramane kon ganti ratu ning Ngalabani. Ayo mula rada sengkel atine si Angger Maktal mau. Mergo iki pancen wektu kanggo nguja kesenengan nanging malah diparingi kewajiban. Mongko kon ngurus negara.
kaya ora selak piye Raden Maktal. Yo mundi dawuh kersane sinuwun Prabu Masban kinenungka playune si Raden Maktal. Yo tak lakone engger playumu aja adoh-adoh ngger Maktal. Dadya sumurmu, parangtara praja ngalapani. Wiwit dina iki Maktal bakal dadi Duratmaka. Tak cridhakake atiku kanggo kamukteni para kawula. Pomo, Pomo. Tanana kang bisa ngendhek lakuku kejaba utusane andel. Ger, mandeg ger. Sandang walikat kodhek wa simbaraja wang malang wentis nyonggrang sir. Wah anak angger menika mlajar nggih. Sewu lepat mugi diagunging pangaksami. Nenggih sedaya kala wau labet ribeting pamikiripun paman menawi Angger Maktal Hanemayur beda ingkang tanpa sangkan. Ngalah talah. Paman. Maktal iki dudu bocah wingi sore. Maktal iki dudu bocah cilik kang bakal nangis merga kesandung watu. Dados cekak aos kemawon. Wonten menapa? Wigatine paman nyaketi raga Maktal menika wonten menapa? Nggih, Nger. Mugi kersa paduka menika mbok inggih kondur wonten ing praja Ngalabani labet. Sinuwun Prabu Masban menika hanandang gerah penggalih lho, Nger. Labet tinilar jengandika paduka. Mugi kersa paring pangaksami dumateng ingkang Rama to, Nger. Kosek tinimbang mikir aku lak ya kudune bisa luwih becik mikirake panandange para kawula kang lagi nedeng kasangsayan. Tur to Paman Darudiman, ingkang putra uga sampun prasopa. Kula bakal wangsul bilih sampun wonten utusaning adil kang bisa ngundurake yudane Arya Maktal. Wah, menika pungkasane atur kula Raden. Mugi paduka kersa kondur. Ampun gugu pikajenganipun piyambak. Begegek muta waton menika kagem kasaenanipun sedaya lho nggih mboten Paman. Kagyatri sang kapirang urinangkol kinempet kampet dosa ngretnaning bawana.
Angger mugi kersa kondur ampun lelewa kados mekaten menawi angger Raden badhe sulaya pun paman uga saged sulaya kalawan panjenengan. Wah wis kendel saiki Paman Darudiman wis kendel saiki nadyan awrat kepeksa kula ayoni nggih paman nggih bilih panjenengan nyoto utusaning adil ingkang putra nedya manut sakreh parentahipun nanging menawi mboten Paman Darudiman piyambak ingkang nanggel samukawisipun nggih kula ladosi Raden maju paman nggih sing prayitna Raden Makta. bakal gigrek ragaku. Ayo, yen pancen sing duwe kekuatan moro maju. Perang tanding karo Maktal. Bendina dina aku yo tak
ladeni leganing atiku. Terus-terusake anggonku mungsuh karo Harya Maktal didelok wong sepirang-pirang ming barang wirang nanging yen aku bali dina iki mengko ming bakal didukani karo Sinuwun Prabu Masban yo gelem ora gelem aku kudu mas padakake apa wae kang dilakoni karo Harya Maktal adoh tak ceraki cerak tak doi Raden Maktal. Sumiletan jeku molong galengan panjarabawana wahanane wis kinulung Sonya Madya Ratri raras rumedenging akasa sasangka kawuryan surya
Pauto Raming Genya Pancakara Raden Harya Maktal mengsah Patih Darudimban. Dasar Patih Darudiman tan timbang kasektenipun mengsah Harya Maktal temah kacingkrangan lan ngoncati payudan. Rikala semanten lepas Harya Maktal saking praja ngalabani temah dados gegeduking para begal lan rampok. Nanging rikala semanten Patih Darudiman tan kendhat mawasaken sedaya ingkang dipun lampahi dening Harya Maktal. Kocapa rikala semanten gantos kandhane seje caritane ingkang wonten Padepokan Balki. Abdi kinasih ing padepokan inggih punika Jiweng kelawan Toples nembe tetembangan suka parisuka. Gumyak genya tetembangan medal tratah ngayogya kar oh.
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah menika gelar ringgit golek menak wonten ing kagungan dalem bangsal Sri Manganti. Kula inggih sepisan kula ngaturaken panuwun saha sungkem katur dhateng pengajeng kawedanan Krida Mardawa inggih menika Kanjeng Pangeran Haryo Natanagara. Lajeng pengajeng abdi dalem dalang Kanjeng Mas Tumenggung Cermo Wicara. Pangirat abdi dalem dalang Kanjeng Raden Tumenggung Praba Prayitna. Lajeng pangiring kanca dalang ringgit golek Mas Wedana Cermo Baskara. Lajeng wonten sedaya kanca Cermo abdi dalem dalang kraton, sedaya kanca kaniagan waranggana Lebdaswara lan sedaya ingkang makarya sareng ing ayahan paket wisata kagungan dalem bangsal Sri Manganti Karaton Ngayogyakarta hadining ratah seneng kang tanpa upama menika menawi mboten krentu sampun warsa kaping sekawan kula dipun kajibahan gelar ringgit golek menak menika nggih wonten kagungan dalem bangsal Sri Manganti nggih menika namung derek ajar menawi wonten lepatipun nggih kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten mbok menawi wonten basa ingkang boten meranani penggalih menapa larasan-larasan ingkang boten cetha menika nggih kula nyuwun pangapunten. Mugi sedaya dipun paringi sehat wal afiat, panjang umur lajeng budaya menika nggih ngrembaka lan anak-anak muda menika saged seneng lewat gelaran-gelaran budaya menika nggih. Selamat pagi para wisatawan yang sudah berkunjung ke karaton. Niki kula percaya mboten kok namung tiyang Jogja, namung mbok menawi saking mbok menawi tesih Indonesia namung saking Sumatera, menawa saking Lampung, menawa saking pundi-pundi nggih. Menawi turis menika sampun ket jaman biyen menika nek turis mesti ana mbok wonten kraton, wonten alun-alun, wonten ing wisata-wisata heritage menika pasti ada. Nggih, niku lho. Tiang-tiang ingkang wonten ing Jaban Rangkah menika sami nglempak lajeng sami nonton tontonan ingkang wonten ing wisata-wisata menika dadosaken remen amargi budaya menika mboten kok namung kangge tiang-tiang Jawi menapa kangge tiang-tiang ingkang nguri-nguri piyambak nanging nggih sareng-sareng dipun tonton sareng-sareng dipun uri-uri menika wah ngremenaken sanget. Nggih niki wancine ya pas libur sekolah dadi Hari Anak Nasional ya mongko ki nek tak sawang saka kene mbak-mbak ya akeh banget. Toh wah, jan. Seneng tenan e. Nek rame ngene iki ya, mengko njuk bar iki njuk wonten magangan terus sing mburi-mburi kono ya di delok-delok di dienggo mlaku-mlaku. Ya, alhamdulillah. Biasane ki ana nek cah-cah sekolah biasane do MPLS ki ya ning kene. Studi tour ning kraton, alun-alun, ning heritage. Nah iki kok akehe sing wisatawan-wisatawan. Sampun kuliah-kuliah kadose. Kathah sing beto putranipun dijak ning nggon sing kebak budaya-budaya kagungan kagungan dalem bangsal Sri Manganti iki ya ora kok menampilkan wayang golek menak, tapi nek biasane bibar niki njuk wonten wayang kulit, njuk wonten uyon-uyon, njuk wonten wayang wong menika sampun dipun runtutaken jadwalipun. Dados setiap harinya ada pertunjukan yang mereka asli budaya Jawa semua. Wonten ingkang maca patan barang. Nggih, ngene iki kanggo wancine gegucingan kanggo wancine guyang-guyu nggih kangge buka swasana. Mbok kula nyuwun menika
masih ada kaitannya dengan wisata-wisata di Jogja. Wonten kandang kewan-kewan kabeh dadi klumpukke mrono jenenge Gembira Loka. Menika mbok menawi nyuwun pangestu menika nyuwun dipun tembangaken Gembira Loka kok saut-sautan antaranipun ingkang kakung kalian napa ibu-ibu waranggana menika kok kadose penak tenan. Monggo menika kula aturaken tembang Gembira Loka. Sumangga dados. Niki sing wisata-wisatawan niki nggih mboten namung saking Yojo ning seka wilayah-wilayah Indonesia ingkang beda pulau nggih saged. Nah, menika mbok menawi tembang Gembira Loka menika dipun basakaken Indonesia menika saged mboten? Kemarin pergi kemana Mas? Ke Gembira Loka. Mbok menawi sing wisatawan-wisatawan luar Jawa menika saged ngertos isine tembang Gembira Loka. Mbok nyuwun Ibu setunggal kemawon. Naminipun sinten? Asmanipun sinten Ibu? Kula. Nggih. Kula Bu Susmi. Bu Yusmi. Nggih. Dipun bantu mbasakaken Indonesia. Mengke duet. Cobi alon-alon kemawon. Kemarin main kemana Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu Hari Minggu kemana? Gajahnya ada, untanya ada, monyet ada, semua hewan Apa-apa ada. mau perawan. Aduh,
naik perahu. Oh, praon. Nggih. Naik perahu. Napa to? Ayunannya mau belanja. Anak kecil. Napa? Anak kecil. Anak kecil. Ya bekas anak kecil. Udah. Dan yang sudah berumur tua. Hari Minggu. Kemana? Cobi dipun wangsuli. Sing pun resik pun ketemu. Cobi mangga Bu. Kemarin Kemarin main kemana Mas? Kagembira loka. Hari Minggu kemana? Gajahnya, untanya, monyet-monyet, semua hewan naik perahu, ayunannya mau belanja. Anak kecil dan yang sudah hari lalu keplasto. Wah, terus experience niki pengalaman pertama. Dipun wolak-walik bahasane nggih nyuwun pangapunten nggih Bu Yusmi nggih. Nggih, sama-sama. Nyuwun pangapunten menika kok. Ah, nek mau ngomong dhewe iki ora ana kancane ya ngapa? Tak ngundang. Toples. Nembang sepisan ge wis. Mbok Cobi? Tetembangan ingkang kaping kalih menika kula nyuwun Slendang Biru. Mbok menawi kepareng monggo kula badhe ngundang kanca kula sing siji nika. Monggo Slendang Biru. Selendang biru,
Iki pentas ana ing kagungan dalem bangsal Sri Manganti. Ya wis ngerti. Mongko ya penontone saya awan saya akeh iki ya patut disyukuri ya, Weng. Mergane budaya iki isih dipandang tinggi nilaine karo wong-wong sing padha nyekseni iki. Nek ora dipandang tinggi tangeh lamun arep wisata-wisata ning kutha Yogya lah ya iki ya pancen kudu dilestarekke mongko ya. Kratone punjer-punjere budaya iki ya ning kene. Ayo, mau wis nembang-nembang wis. Kowe malah ora teko-teko. Wah. Ayo iki akeh le saka manca iki, mbok dikenalke iki. Sapa le dikenal? Ayo kowe kuwi karo aku. Hello Mister, ladies and gentlemen. Hello, my name is Toples. And ini di depan saya, my friend. Hello, my name is Jiweng. Saya Jiweng, saya Toples. Ya, iki wis ya padha ngerti lah. Wong wis ana tur gwete. Ayo. Wayang menake nek ning jaba wis arang-arang ya sing pentas ki. Ayo mula ning kene iki dilestarekke saben Rebo iki dipentaske. Mongko iki dina iki sing kajiban mayang awake dhewe. Ayo, apa iki saben taun hari anak le mayang ya anak-anak mongko nglumpukke dalang-dalang saka Yogya, Bantul, Gunung Kidul, Kulon Progo lan sakdhewe pokoke. Lah iya. Mula kang saka kuwi berarti isih akeh generasi-generasi sing gelem neruske budaya iki. Mula rasa wedi nek wayang ki ilang, mula rasa wedi nek wayang ki engko pedhot saka jaman lah ya. Ora usah wedi ilang wong dideleh ning kotak ora ilang. Ora ngono maksudnya ya sing nglastarekke sapa ya mesti ana wis akeh iki. Sesuk Sabtu ana wayang wong, ana. Njuk sesuk iki wayang kulit. Ayo. Wah, Jan. Awan-awan ngene iki nek ngombe es teh penak ya weng ayo tak. Ayo iki wektune winates. Kowe arep nembang ora? Kowe lagi teko lho kowe. Ayo kene tak nembang kene siji gas gak wis. Arep nembang apa? Iki mau wis apa kowe? Gembira Loka. Mangga kowe ora ngerti to iki mau dibasake Indonesia. Wah, kok edan. Ora ya iki cen ben padha paham isine kok ya. Terus ya iki anu bar kuwi Selendang Biru mau ngundang kowe. Le Gembira Loka dibaleni ben aku ngerti ae gemang. Ya wis, aku tak nembang ya, Weng. Ya. Cobi kula nyuwun rujak jeruk menika kangge penutup gara-gara. Nggih. Langsung wae ya. Ya, langsung wae ora apa-apa. Rujak jeruk monggo ibu-ibu. Kula nyuwun. Monggo dados.
sampun. Wis. Lega marem? Marem. Ya. Iki neruskake lakon ora mung ngomong-ngomong wae. Gek iki maktal manungkul iki piye keterusane? Lah yo. Alon toto lenggahiro risang maroto tameng tasih misuto handono raras Putaku ngger Amir
lan Umar sira tak timbali ana ing kene. Inggih Kanjeng Rama Abdul Syukur. Ingkang putra Ponamir sampun marak sowan wonten ngarsa paduka sesembahan kula Kanjeng Rama wonten ing Balki. Kula jejering putra ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kunjuk dhateng sahandhaping pepodo paduka Kanjeng Rama. Oh iya nggih, iya. Anakku Amir tak tampa lan ya tampanana pengestune pun Rama iki nggih, inggih. Inggih. Kula tampi ndadosaken jejimat. Wah, Rama. Kula pun Umar ngaturaken sembah sumengkeming pangabektos kula. Rama. Iya ya nggih anakku Umar. Raharja kang dadi pisuwananmu. Pengestuku tampanana ya Umar. Inggih, kula tampi, kula tampi. Oh nggih. Sorry. Alah, Rama Begawan, kula pun jiwek ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti nggih Rama Begawan. Yo jiweng tak tampa pangabektimu. Penakno anggonmu sowan yo jiweng. Nggih, matur nuwun. Ger, putraku, abot-abot pangrasanipun Rama lamun kudu matur kang sayekti marang sira anak-anakku sakloron. Loh, Rama, apa aku karo Yayi duweni luput? Apa aku karo Yayi duweni kleru karo Kanjeng Rama kok kayane ketok sedih? Kanjeng Rama ketok sedih ngeten niku wonten menapa Kanjeng Rama? Nuwun inggih Rama Kyai. Mugi wenangga amedharaken surasaning manah wonten menapa sejatosipun Rama Kyai Abdul Sekar. Malas mutira kawang-wang gegono bang sumirat. Bisa tak jaluk nyaketa anggonmu sowan yo Ger. Nuwun Rama, nyaketa anggonmu sowan inggih. Ngestuaken dawuh Rama. Ger. Kabeh mau yo sabab pun Rama ki ora tekan pangrasane lamun kudu tak andharake marang sira sakloron. Aja dadi atimu yo Ger. Sejatine sira sakloron iku dudu putraning Sun, dudu putrane Kyai Abdul Sekar. Menapa inggih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama? Iya, kowe iki dudu putraku, Nger. Lajeng kula menika putranipun sinten Kanjeng Rama? Kowe kuwi putra Adipati Mekah kang aran Adipati Abdul Muthalib. Loh, kula Rama, kowe iki ya udu putraku. Kowe iki anak patih Tambi Jumiril kang ana ning Mekah. Lah aku lho. Kowe ora ngerti, ra urus aku. Dadi Amir karo Umar ki saka Mekah. Mergo wong atuamu ki nitipke ana ing padepokan Balki. Lah nek kula saking pundi? Kowe mbiyen tak pungut saka ngisor kretek. Wah, pahit. Gar
putraku sakloron. Mula kang saka kuwi. Dene wong atuamu ki ya saka Mekah. Mula kowe kudu bali oning papanmu. Bali oning Mekah yo ngger Rama. Rama. Panjenengan nangis kula nggih tumut nangis. Rama Kyai Abdul Sekar. Kula mboten pitaya menawi kula badhe ninggal padepokan Balki menika. Rama nggih sing gedhe pangapuramu ya kula. Yen saklawase iki pun Rama ora bisa bloko sapa sejatine sira sakloron. Ya mung lagi wanci iki pun Rama bisa kawetu ngger. Rama kula datan purun pisah kelawan Kanjeng Rama Kyai Abdul Sekar. Rama aku ora gelem pisah Rama. Aku ora gelem lunga saka kene. Aku njaluk ngapura Rama. Wis putraku ngger Umar kelawan Amir. Wis titiwanci sira kudu lunga saka papan kene. Kridakno atimu, kridakno ragamu. Pun Rama pitaya jeneng sira sakloron iku besok tembe dadi wong kang pinunjul. Yen kowe wong loro puguh ana ing kene, kowe ora bakal ketekan kang dadi sediamu. Umar, Amir, Kanjeng Rama, kula kedah kados pundi? Kula datan purun pisah kelawan Kanjeng Rama saha padepokan Balki. Amargi Rama lan padepokan menika sampun dados griya kula Rama. Amir, besok sak wanci-wanci sira eling, sak wayah-wayah sira sakloron tumeka ning Balki. Korining padepokan tansah kabuka kanggo sira sakloron. Kabeh kebutuhanmu ing ana ing marga pun wis Rama nyukupi. Rama wis nyukupi, Nger. Sira gage budhalo, Nger. Gage budhalo Kanjeng Rama. Menawi kados mekaten lelampahan ingkang kula sandang inggih kula amung saged mundi dawuh paduka. Kula nedya wangsul wonten ing Mekah kalian Kakang Umar. Amir kowe tega tenan Bongir. Aduh Kanjeng Rama. Wis gage budhalo. Wah inggih sampun Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Aku yo nyuwun pamit yo Kanjeng Rama. Yo Nger tak pangestoni. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiweng ning kono. Inggih kula. Melu kono. Moh aku ngopeni kang kaya kuwi. Wah. Kon melu karo Amir karo Umar ya. Tak lakonane. Nyuwun pamit Rama Begawan.
rasaku. Yo, begal wono, moro maju kene, kancan ono aku, begal wono. Menapa nimbali kalian pun begal Wiloso nggih ya merga saka nggonku ninggal praja lan suwe nglolono ning sakjroning alas iki ya alas Tegal Sela Miring banjur dadi lan tepunge aku karo kowe ha nggih nanging isih meleng-meleng rasaku amarga wiwit rikala aku bondo yuda kelawan Paman Patih Darudiman. Ndak kira ora bakal negakake lan gage-gage bali ana ing Ngolabani. Luwih-luwih kuwi kabeh ya saka dawuhe Kanjeng Rama. Pangrasaku kok ora penak. Yen to pancen tekan dina iki Paman Patih isih mas padhake lan nyekseni. Apa wae kang ndak lakoni ning sakjroning wana iki? Bakal dadi apa maktal ning ature? Paman Patih Darudiman ning ngarsane Rama Prabu Masban. Wah, lajeng kersa paduka kados pundi? Yen to pancen Paman Patih Darudiman isih mapan ning laladan kene. Tulungen bujungen yen perlu kowe tak wenehi kamardikan. Supaya Paman Patih kuwi bisa bali lan ora mapan ning kene meneh. Oh nggih, ngestakaken dawuh nyuwun pamit yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Begal Wiloso.
matur ketok umuk kang Calatri. Oh Kakang Umar Nun menika kok wonten nayakaning praja nanging kenging menapa malah nasak nusuping wana Kakang. Enggak tahu. Ampun tanglet kula Yai. Mbok cobi dipun purba Kakang. Oh nggih. Nuwun sewu ki sanak. Katembe kemawon katon kowe iki sapa? Dene sandanganmu biwah mompyore kaya pendah arebut mangsa nanging kok malah iso mlebu alas ki kepiye? Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Panjenengan menika sinten tiyang kekalih? Kok wonten wana ugi? Ah ngene. Aku ki Umar, iki adikku Amir. Aku kuwi wong-wongane saka Padepokan Balki. Nun inggih, paduka menika sinten? Wah, bejo kemayangan kapapak dening tiyang utami. Dipun tepangaken kula menika pepatih ing Ngalabani, kula pun patih Darudiman. Lah patih kok mlayu-mlayu ning tengahing wana iki ngopo? Ha inggih nuwun inggih. Labet kula dipun bujung-bujung kalian begal andhahenipun putra saking Ngalabani inggih menika Raden Haryo Maktal. Wow. Kados pundi menika? Ditulungi ya? Nggih. Lah begale iki ana ngendi? Nggih, mriku wonten mriku bujung-bujung les kene tak gawane gegot buka begale. Kridane Maktal kebangetan ngino marang liyan. Aku Amir saka Padepokan Balki kang sudi nandingi lagianmu lah talah. Ayo yen ngono para maju kene dikepara ngarep tanding karo Haryo Maktal sing prayitna ati-ati. Sayembara Sang Raden Maktal ingkang dipun wastani junjungan nalika semanten sampun kumalungkung pangrasane Maktal Gyo hanjunjung ragane Sang Amir nanging parandene datang kiat kosok wangsulipun Dian Amir sampun hangesti aji peta ambyah kang dayane kados boboning 1000 gajah 7 gunung
gantos Hanjunjung Raden Maktal den obat abetaken dipun banting anjeleh-anjeleh Sang Maktal kala wau. Waduh, doh Amir, kawula ngaku teluk, kawula ngaku. Bilih panjenengan menika luwih digdaya tinimbang Maktal. Kawula ngakeni bilih lepat kula nyuwun gesang Amir. Apa wicaramu bisa dak percaya inggih saged? Kawula sagah Amir. Wiwit dinten menika kawula pun Maktal hanungkul mring Amir Hamzah ing Balki. Lan kawula dados seksi bilih paduka utusaning adil kang kinadhekaken dening Gusti Allah. Amir.
Jewer kali sesundheran apuran toyen wonten lepat kawula ayo aku ora nrimake nunggule tetungguling brandal oleh ngalas Tegal Sela Miring piye yen kowe ora trima arep ngopo ayo belakno nunggule Raden Harya Maktal tandingana Umar Moyo saluku juga Danu Marmoyo sigra nyipta wedhus hanyakku wonten ngalas Tegal Sela Miring para brandal kecu rampok king pedhut damelanipun Raden Marmoyo samya kendang wangsul wonten ing asalira sewangsul
kula teluk lan manungkul wonten ngarsa jengandika Raden Amir. Yo. Aku wakil adikku, Amir, aku Umar. Matal, kowe luput gedhe. Mula saka kuwi. Ayo, kun tak derekke kondurane Ngolobani utawa ana ing negara Ngolobani. Mengko pradataning pangadilan kang bakal nraju sepira bobot keluputanmu. Monggo Raden kula dherekaken. Ayo, derekno lakuku.